Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Prembandurna kinen besmi karang kadempel. Nah, berarti sampeyan tekan riki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok olok. Ala ha ta? Iya, pancen mengkono. Wes, kowe rasa dadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembugan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mulai ayo saiki rembugan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketamung sedhela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem maksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsuh. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ah ya monggo nek arep mlebu ICU. Aku sing ngelekke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat ndara, nek Kurawa nekat ora sampe melu go jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu Jotosono. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Surtayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para Panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina. Lho iki ngestaken dawuh. Paman kula atur seminggah. Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan. Nek nuwun sewu lho, nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong Karang Kadempel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong. Gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampya mati dening aku. Pun sekejake nggih. Wong edan ora. Nantangi kok njur minggat. Ayo Pakdi nek arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena gene marganing patimu kowe Antasena.
iki? Wong minggat ora rasa melu-melu. Cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Gong tak tusuk mangkel aku sampean candak sirahe terus diwalik set si Surtayu wis Antasena bluk kena dodo tembus apa lagi dekoke tumbak tak usung nak nyem wah asik bareng wonten tumbak tak dudut samploke sirahe Surtayu men iso salto kaya sampean mau lho. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes e aku karo sampean. Wonge uncul aku uncluk. Kaya wong petuk dasmu kuwi. Temandang ampuh ora jama-jama. Rampungi, rampungane asik makane. Gatotkaca dasar Branyata Siwa Kartomarma. Ayo endi Semar? Kukupen Jiwanaya Antaka. Bedanda dari Gatotkaca. Wah, sumbar kowe. Mati. Wah, sajajamu mudhar dene aku. Kono. Ndek idola dhewe-dhewe. Bagong idola Ndara Antasena aku nek ora. Gemes aku. Wae kang Gres muni. Tampile ra jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Ya ngono lho Gareng. Nggih. Rampungi to lho. Yo.
Sotomo ya anak pendhita kami. Idak sikile. Set. Waduh mati aku. Candak sih iso wok balik. Halo. Seneng iya. Waduh Sotomo ngantem. Yes. Ora ana apa-apa. Set. Tuk. Yes. Titenono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nang gandeng sampean ku bendoro. Ngopo itu? Wah, pamer ora. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamet tambagan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon megah ora tenanan. Niki wektune ming sak jam. Ming sak jam luwih sampe bumi, ming sak jam. Luwih saka kuwi mati nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padake ora. Wis jajalan cobanen. Carane nyoba? Ngampet ambegan. Ambles bumi. Piye Petro? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek tak pamerke gareng tuman wae sae. Ayo terus, Den. Samberi ngono ya. Samber kabeh. Ayo, Dara. Ayo, Dara. Dara terus. Kowe ngerti perange Ndara Garukaca? Wah, ora ana tunggale, Le. Ora ana tunggale. Wis ngambah Dirgantara. Ora wae pirang-pirang modal kabeh. Ya kok seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Bela celeng ki. Tar, truk. Asem iki. Munggah sik. Ngene iki dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkane ta. Arep endi sae? Ndara, ngopo? Sakit manahku lho, Ndara. Mergane Petruk niku ngalem Ndara Antarja ingkang neraka. Heeh. Petruk niki diciprati kekuatane Ndara Antarja. Kekuatan apa? Iso ambles bumi. Ndara, kula nyuwun terbang, Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang solawatan. Terbang munggah lho, Ndara. Nyuwun, Ndara. Yo, niat tenan. Niat. Ora singunen. Mboten. Merem. Ngamet-ambegan. Sampun apa cara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping 3. Karo batine nyuwun mabur. Modar kowe, Truk. Wah, gleleng aku. Madake. Petruk kantong bolong. Petruk kantong bolong. Iki nalindring pringgondani Raden Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kantong bolong. Truk ora kurang ajar, Truk. Truk ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk ora. Kaya bel. Jijik reng ora. Aku iku sing jijik rasane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimingi. Yo.
Gong. Tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Terus nek mati iki mbok pamit. Truk. Ngapa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Agak sama selep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki rak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetok aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amblek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng gak iso mabur. Ah kenae Ndara karo kanca. Ya aku nek ra njaluk sik kocluk kae. Bagong nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara? Apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antarane sampean lucu aku kalah pamer. Petruk njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Bala aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora kelelep. Meng pamer kok dadak golek segara. Terus kula le mamerke Petruk ora gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku gleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe gareng karo Petruk, nggawa keris, wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ya iya. Kene rasa. Kene iki ting clekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata, nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa ora rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu ket biyen metu terus. Truk? Wis ambles bumi iso. Digraji ndase wani ta? Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Lah tak wangsuli. Kowe iso ambles bumi to? Iso. Gleleng graji ndase wani ta? Atene sigar, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng, apa? Kowe iso mabur iso. Graji ndase wani ta? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki. Gong ora sembrono gong. Ikhlasno, Truk. Tonton nyonya, ndak dikira aku apus-apus kowe. Aku ora tegel e, gareng. Nek, graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku kok ora weling apa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lah iki pitoke malah kewalik cah iki. Nek, nyo. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis, mari tok tugatake wong modar.
Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggure tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pira ya, Tru? Yo. Kok saya entuk itu obat ijo ya ora masalah. Yo. Brodol rambute wae ora. Edian. Anu golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kene wetengku. Mati drei. Edan. Mentole, Tru. Medan. Piye? Coba nyunyono wetenge Petro. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendo. Oke. Yo, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora. Acek mbok kon sikil. Engko gek sing ampuh mengendas tok. Ora nggon aku ki ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa-apa. Nang nggon nempuknya. Edan ora apa-apa. Piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo, do nyerang Kurawa. Yo. Kathok Kunti. Munggah kok kathoke diceneng. Ora ngglek. Dene mereke mung JT man. Kene to Kang ora. Aku njekem lho. Ya, lobok ketoke rang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke mung 3. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rana lempit rene. Penyakit ora. Gah aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ambles lho. Ya. Gong. Rambutku. Ayo kapora. Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, asengkune Dursasana Durmagati Citraksi arep gegerke Karang Kadempel sampya dene aku. Harap menyerah. Patih Sengkuni harap menyerah. Tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap. Pasukan bumi sudah siap. Pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, 1 tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Mati aku. Mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu. Konangan Satpol PP nyilakani. Mati tenan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere miloro wong. Ancamane ming siji diplotroke. Seneng aku.
mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe arep metu ngendi wae? Kowe metu bumi Petrus saiki sambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2. Harap segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang 2. Aduh, aku njaluk ngapura Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa Bali. Hah? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucuki dasmu. Ya, Tru? Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya Tru. Kowe iki nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Kowe penting aku kowe. Ngayal mandang. Wah, jan tobat aku. Komandan kok Linmas. Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen. Lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada kang ngeri krungu tembung helikopter kok tratapan. Iki nek ora bali ngrekoto wis tak mulih Kurawa tak jake bali kabeh. Gleleng Malang Kerik. Oh iya lali. Aku ki sing menehi kadigdayan karo kowe kok Malang Kerik. Nang ngapunten arang kesupen. Weh. Pripun Den? Wis sak jam luwe. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medun. Ati glindingke. Cilaka iki. Nek ngoten kula ya wis boten iso, Den. Ya wis kliwat sak jam ya ora iso terus tenak pusakaku ming sak jam. Oh iya. Jajal gong ndase digraji. Ndasmu nek mlethek. Lah iki jaminane ming sak jam. Ming sak jam, nggih. Ndek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arep dasarke nang pasar aku arep pamer kasudebian arep nggawa linggis arep nggawa keris. Wak tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka 7 dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat. Mati tenan kowe. Ojo. Wis rasa wis, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Dadak Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Oh iya. Bapakmu nendi, Gong?